Ono apa kok sampe rame nang kene? Iya nggih. Wis. Mulya. Ayo sopan ngantun. Ngono, ana boleh. Mulya. Mbak. Sampeyan iki ayu-ayu nagih sak dalan-dalan. Apa kepantesan? Loh, wong utang iku ya ditagih. Ih. Mapan kebeneran. Ayo. Semok pisan. Kate lapo, Kate lapo aku ayu. Wedok sing koyo ngene iki. Idam-idamane Jaya Semprul. Yalah, jenengmu Jaya Semprul. Jaya Semprul kan nggoda wong wedok ning tengah dalan. Wong wedok ning tengah dalan ate embong sepi ngene, Aja kurang ajar kon. Aja atik ngurang-ngurang ajar Jaya Semprul. Wis manuta Jaya Semprul. Enak uripmu. Iso mulya panguripanmu, lho. Kate diapakno aku. Dadi bojone Jaya Semprul. Kok kurang ajar kon rone aku rondo? Kok ngerti kok pek bojo? Peraenmu gak toto ning ngepek bojo aku. Wong ayu. Kate lapo, Cak? Dorong ngerti Jaya Semprul. Nek duwe kekarepan kudu iso keturutan. Lah nek aku gak gelem, kate yo apa? Papan niki sepi. Uga ana antek-antekku pisan. Kowe kate bengok ora bakal ana sing nulungi ana kene. Anggen aku gak wani ngono ta nglawan peno-peno. Tolong! Bangsat keparat. Kon ganggu. Kesenengane Jaya Semprul dadakno. Oh, iki Jaya Semprul. Pancen tak goleki kowe. Apa cekel. Ojo nge pepalangi pompong dorong. Ya. Ketekan pati ana tangane Jaya Semprul. Uga antek-antek Jaya Semprul. Aku ora bakal mundur. Yen urung dipapah depane lemah.
Aduh. Aduh, remek aku mau. Aduh, hop, awas, yako, wakiko, awas cow, wakco. Yeko, waduh, ya, awas, yeko. Epo, I say, oh. Oppo, yake, oppo. Aduh, oppo. Oppo, yake, sha. Oppo, awas. Yeko, yeko, aduh. Iya bicari. Sampean sakniki pun ngerti. Londo ndamel tretek wonten Gempol Para. Iya. Sing paling akeh setor penduduk Lurah pundi? Lurah Pandirejo, termasuk Lurah Abilawa. Cari Bargawa. Antarane Abilawa mbari Bargawa pun dadi siji. Nggih? Iya. Nyawiji. Pun koyok bojo. Tegese bojo gandeng renteng nyambut gawe.
nyambut gawe gandeng renteng barek wong londo iku nyata enak Rik. Lho. Wong urip teng donya niku sing didoleki napa? Enak lan kepenak. Lah nek urip pisan soro atuk mapine. Bener. Nggih lho? Bener Gus Cari. Lah niki sing kula rembug malih. Kenek napa sampean kula jak pitung teng pendopo Pandirjo. Sampean mboten jawab kali kula. Napa Carik Bargawa niki nggak ada salah kali ndika? Gus Cari. Sampean gak duwe salah balik aku. Lah nek kula mboten duwe salah, kenek napa mboten ndika jawab? Sebab aku iki bingung Rik. Bingung masalahe napa? Bloko suto Rik. Aku iki kepingin rabi. Lho. Gus Lurah Bilowo. Sampeyan niku sik nom. Tuwek kula. Kula niki Carik, nggih to? Kula wajibe ngajeni sampeyan ngeluk Gus. Soale dukur sampeyan jabatane. Sampeyan nek kepingin rabi, lari wedok pundi? Kula lunggane. Kula kinangi jambe sure kula jaluke to wong tuani. Lari pundi Gus Lurah Bilowo? Gus Cari, aku wis percaya barek sampean. Penduduk iki umpama tak pasrahno ndika pasti akeh beres. Lho jelas wong Bargawa. Tapi nek perkara iki koyok-koyok aku iki gak yakin barek sampean. Napa sutinanae Pak Wirya? Ya dudu. Napa sutinayune Agus niku? Dudu Gus Cari. Napa bulike kali Jatmika? Dudu. Lah Sutinah pundi? Sutina bojone Lurah Bintoro. Sutinah Gunung Gangsir. Iya. Waduh. Sampeyan kudu eling Gus Lurah Bilowo. Sampeyan kali Bintoro niki tunggal sak peguron, nggih tunggal wejangan. Lah nek sampeyan seneng kali Sutina, ateges sampeyan iki pun nalisir saking angger-anggere bebener. Kudune sampean ngerti. Kudune sampean ngerti. Rikala jaman semono, aku wis pernah gandeng renteng barek Sutina. Nalika tenggene pedepokan. Nang pedepokane Bapak Guru Samujata. Sik jokone sampean, iya. Jokone Bintoro prawane Sutina. Bener. Lah terus barang Bintoro mlebu, Sutina kebimbang barek Bintoro. gandeng mriko Agus. Nek perkara ganteng gak masalah iku. Keng Bintoro ae pinter ngomong. Malik ilat paribasane. Apa maneh nek Sutina melaku gandeng renteng barek Bintoro. Lho, Napa Gus? loro dodo menthokku Rek. Lho. Lorone niku yo napa? Mbok cenut. Jange tak gepuk iku dulur tunggal peguron. Gak tak gepuk loro atiku Rek. Upama lho niki, sampean sak liyane Sutinah ngoten ya napa? Aku mau rabi Rek. Tak pilih bujang sampai mati. Gede cinta sampean. Gede. Kali Sutinah. Iya Gus. Ngeten Gus. Kriwikan iki dadi grojokan perkara gedhe ngguri. Londo nganakaken begandring lurah-lurah sak porong dilumpukno. Perlune penduduk niki kersane kerja paksa ndamel tretek wonten Gempol Porong. Sing mboten setor penduduk niku sinten? Gak liya ya Lurah Gunung Gangsir. Termasuk Lurah Bintoro. Bener. Niku mawon gawe wilan tenggene Jenderale Londo. Dilapurno. Gitu? Cek mboten Ngumbrawara, cek mboten lurah-lurah liyane gandeng cengeng kali Bintoro. Oh. Gitu? Rek. Bener rek ngono. Lah nggih. Mesti santai ngono. Ayo, gak kesuwen. Ayo budal nang Tasing Londo, ayo dilapor lho Lurah Bintoro. Monggo, Bos. Ayo.
Bu. Sekarang kamu pindah ke sana. Londoni nakalan. Tegap! Rek! Kencang kiri. Rek! Aku meneh gak melok. Nek melok udunku kumat. Opsir, cepat. Ben, Kamu kok selalu roboh? ditujek. Apane gak dilosor? Tegap! Rek! Sekarang kamu depan. Aku ngarep. Aman, ajur tun. Are-are. Lencang depan. Rek! Aku mulai ae, gak melok. Opsir cemet. Yes. Apa kamu nggak lihat ada yang kencang depan ini? Gak milih dawaku. Tegap! Rek! Opsir cemet. Yes. Kamu ke depan akan saya tanyai. Yes. Kenapa kamu datang terlambat? Aku numpak jaran. Kenapa kamu numpak jaran? Jarane encok kumat. Kenapa kumat? Tak tukono abot, aku sing kumat dhewe. Sekarang begini, Yes. untuk menghadapi perang, kamu harus latihan senjata dulu. Latihan menembak, gimana caranya menembak yang bagus, supaya tepat pada sasaran. Mengerti? Mengerti tapi aku gak wani. Gak wani. Kalau kamu tidak berani, kenapa kamu kok ikut? Kok narek-arek. Kok narek-arek? Yes. Sekarang, kamu latihan menembak. Yes. Yes itu, silakan. Ini ndak. Aku. Kamu. Tak tembak. Tak tembak berantul. Diuru dhisik, aku gak iso. Cara menembak pakai ini. Tangan ke depan dipegang. Nah, gini ya. Iya. Baru nanti meletus. Gitu. Caranya seperti itu. Yes. Sekarang kamu coba. Aku kocok gede-gede mercone rek. Kupingku kopoken. Tembak. Kenapa kamu kok seperti banci? Aku wedi. Tak tembak sing ayu ae. Hitung. In, twin, three. Ini sepertinya ada yang macet. Macet. Tolong diperiksa dulu. Ini sebelah sini. Barangkali lubangnya ada yang Oh iya, kesumbat lubangnya itu. ada sumbat ini. Oh, sebelah sini sudah. Kenapa? Mataku ciplos. Kamu kotlok. Ciplos tak deke. Caranya mereka tidak seperti itu. Tak deke cepot sesek. Jangan di hadapan ke sini. Dia dapat mana? Ya ke sana. Karo karepe. Kamu itu jadi obser sudah lama masih goblok aja. Yes. Kalian Sekarang kamu berhitung. Mulai dari kamu. Berhitung. Belanda. Mulai. Kok entu ya? Satu itu Yes. Kalau kamu tut. Kamu pen. Kok entu tenggerek? Kamu ini bisa bahasa Belanda apa tidak? Kotrok. Ya iya, aku goblok.
lagi. Mulai dari kemet. Yes. Berhitung. An Tupan, an tupan, an tupan, an tupan, tupan, tupan. Kamu ini yang bikin masalah. Masa ada kata-kata berhitung entupen itu? N 1 2 3 itu artinya N an 2 tu 3 tu artinya dia entupen. Ini ada kapten. Gak ada ajine ya iki. N Masa ada hitungan kok entupen itu loh. lah kan ini memang 1 2 3 ya entupen. Hitung yang benar. Dan kamu kalau salah lagi, saya pecat kamu. N dipecat aku lah gak bayaran. Berhitung, mulai. Entupen. Lu mana? Memangnya bahasa Belanda itu en itu satu en. Sekarang kamu apa tidak bisa bahasa Indonesia? En rodo iso titik. Roto iso dede itu apa? En bahasane mungkin nih rodo iso titik saged. Bolo dewe. Bolo dewe. Berhitung lagi. Iya. Salah, saya pecat. Piro tu? Berhitung. Setunggal. Kali 3. bahasa N orang sini. Kamu kok pakai bahasa apa itu tadi? Setunggal. Bahasa apa itu? Bahasa iblis. Kok bahasa iblis? Itu bahasa Jawa itu. Yes. Pakai bahasa Indonesia yang benar. Yes. Berhitung. Turun entak kaget aku. Mulai. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 3. 1 Kalau Tiga. sudah dihitung, jangan diulangi lagi. Encek bener. Kamu jadi objek sudah lama masih goblok. Lah ya goblok kata gurui. Saya mau tanya sama Cemen. Yes. Apa kamu mengerti bahasa Belandanya di atas? Gak ngerti titik. Ora ono le aku gak tahu melo. Bahasa Belanda di atas adalah boven. Oh, bopen. Bopen di atas. Kalau bahasa Belandanya membaca, Nulis, maca. Napa? Broken. Goblok. Broken. Goblok. Goblok. Hei, goblok. baris, baris. Kalau bahasa Belandanya membaca adalah lesson. Loh, lesson ini yang benar. Aku mau ngomong ngono salah. Apa bahasa Belandanya membaca? Lesson. Kalau bantal? Guling kakek. Rayane lho. Kalau bantal, lausen. Oh, lausen. Nek pedes iku lausen. Kalau guling, mimisen. apa itu mimisen? Guling ini mimisen drodos. Kalau guling, betadine. Oh, betadine. Oh, yes. You understand? Oke, well. Jangan ketel pedes mebel. Good. Sekarang kamu sudah paham itu apa bahasa Belanda? Wen apal en ini kapten koceluk. Apa itu koceluk? Koceluk itu en ganteng. Jadi koceluk itu ganteng. Yes. Saya adalah kapten koceluk. Koceluk en kapten. Terima kasih. Yes. Kaptennya gendeng. Apa itu gendeng? En gagah. Jadi gendeng itu Gagah. Kaptennya gendeng. Tempel. Terima kasih kamu memuji saya. Gendeng ya, terima kasih. Kenapa kamu ketawa? Jadi gendeng itu Yes, gagah.
Saya Kapten Gendeng. Yes, muka gendeng sak terus ya. Terima kasih. Ya. Istirahat di tempat. Rep. Katanya istirahat. Dan kamu disuruh istirahat di tempat kok malah leye-leye. Ini di tempat. Di tempat ini saya di tempat. Ini di tempat. Di tempat. Ini di tempat. Aduh, punya opsir bodoh. En tidak mengerti gendeng. Berdiri. Ya berdiri. Namanya istirahat di tempat itu tangan habis gini. Istirahat di tempat ya gini. Apa kamu leye-leye ini? En tidak mengerti dari arek-arek ngono mau. En dipoto telepon Al-Qur'an. Dalam baris berbaris, Yes. kamu harus cerdas. Gas. Harus pinter. Yes. Istirahat di tempat. Rep. En kapten kayak ke kamban. Maju. Jalan. Berhenti. Rep. Kayak gondangan. Kayak golek ancit. Yap. Rep. Mundur 3 langkah. Rep. Berhenti. Rep. Apa kamu tidak mengerti berhenti ya? En tak hitung luwe. Dari tadi kok nyengkelno hati. Aduh aja kepo-kepo. Kok kekeno hati? En aja kepo-kepo. En kayak Kamu dalam baris berbaris harus siap karena sebentar lagi jenderal akan datang. yes. Dan kamu harus mematuhi apa yang diperintahkan oleh jenderal. Mengerti? Mengerti. Good. Good. Gudel. Kapten, Siap, jenderal. bagaimana ini? Soldat-soldat apakah sudah biar tembak-menembak? Semuanya sudah selesai. Sudah aman terkendali. Sudah terlatih. Jangan khawatir, jenderal. Bagus. And bagaimana itu? Perkembangan tertek gempol porong itu, Kapten? Jangan khawatir, jenderal. And semua sudah dilaksanakan. Berkat ada Kapten Samsul, semuanya aman terkendali dan sukses semua. Bagus. Karena Kapten, harus melaporkan kepada Batavia. Karena proyek tertek gempol porong itu sangat riskan. Siap, jenderal. Jangan khawatir. Selagi masih ada obser-obser yang ganteng-ganteng ini, jangan khawatir. Semuanya akan ditangani dengan tepat sasaran. Yakin, Jenderal? Ini bisa? Saya yakin. Sudah tembak-menembak tadi? Sudah dilatih semua. Good. Insyaallah bisa. Good. Nanti kita akan melaporkan kepada Batavia tentang tertek gempol porong ini. Baik, jenderal. Amet. Tanpa mbok undang, aku munggah nang tangsine wong londo. Sebab bangun tertek ngempol porong iki wis padha kisruh. Akeh sing meri. Yes. And what I do? Apa yang harus aku lakukan? Loh, awakmu ngerti dhewe. Sing setor penduduk bangun tertek ngempol porong gak liya ya lurah
Pandirejo ya Lurah Abilawa. Meh 3/4 pendudukku tak setorno gawe bangun tertek ngempol porong. Yes. Tapi kudune awakmu ngerti to. Ana salah sijine lurah sing gak gelem setor penduduk. Yaiku sing gawe meri kabeh lurah-lurah. Nek awakmu gak iso nindak to. Terus terang. Tak tarik penduduk Pandirejo wis gak bangun bangunan tertek ngempol porong gak patheken aku to. En Lurah Abilawa. Londo harus menindak itu lurah. Iku sing bener, Nduk. Saiki kon londo sakmene akeh. Ya, centeng-centengmu wong Jawa sing ngathok londo ya akeh. Opsir-opsir kanil wong Jawa ya akeh. Kon kentekan londo ngebel nok Batavia iso teko nang ngene kene, porong. Kenapa kon duwe londo kok undhek yo? Iki londo apa gedang goreng iki? Kok ndek? Gedang goreng ini. OT. En ini ditemukan di Krikil Tangsil. Mangkane kaya watu. Bukan watu. Yang bener tadi itu kerikil. Ngene, Dong. Ngomongi Lurah Abilawa iku pancen bener. Kaya Bintoro iki nek gak gelem setor penduduk akhirnya apa? Ngembet nang lurah daerah Porong. Iso-iso kabeh gak gelem nyengkuyung nyambut gawe bare awakmu. Nek mbok jupuk Bintoro, lah lurah-lurah liyane wedi. Seje lho kon Lurah Abilawa mbari cari Bargawa. Nek nyambut gawe gandeng renteng mbek londo, aku tanpa ngomong kon ngerti dhewe. Good. Londo bangga tentang itu. And kita harus ambil itu lurah Bintoro. Bener. Kalau begitu, soldat-soldat, mari kita sikat itu lurah. Siap. Kita amankan. Pak Jenderal. Ya, udah loh. Loh, ngene lho sampean. Ngomong mbek londo iku enteng-entengan ae. Londo gak ngerti elek apike porong apa jare Lurah Pandirjo antarane peno karo aku. Gus Tarik. Pancen peno iku dadi wong pinter ngakal. Lho, wong iku nek adu okol gurung karuan. Ya toh? Gurung karuan aku menang. Tapi nek akal wong nguteke cari Bargawa. 17 menungso punjul 7 sapi. Lho, la wis ah. Aku percaya Gus Tarik. Lurah Abilawa. Iya Gus Tarik. Saiki ngene. Nek wis Bintoro engkuk digawa karo londo, jelase dihukum. Dihukum. Lah, wong nek dihukum londo iku akeh mulih aran, akeh matine Timbang uripe. Lah, nek wis Bintoro mati, Sutina urip ijen. Sopo rek Sing duwe gak ono maneh ya peno. Lurah Abilawa. Tutno ae londo. Ayo ditutno Joko Sutina. Ayo. Yo.
gak ngunune lho, Kang. Kok sajake sampean kaya ketok sedih iki sajane ana apa to? Dik Sutina. Iya, Kang. Pancen bener apa sing dadi sampean ngomong. Apa sebabe aku kok sedih ana nggone pendopo Gunung Gangsir iki? Sebab aku gak gelem setor penduduk ana nggone Tretek Gempol Porong. Sapa wonge sih, Dik? Kabeh penduduk dikongkon nyambut gawe tapi gak dibayar karo bangsa Londo. Iya, Kang. Aku dhewe iki ya ketoke sajak wis sedih prihatin nyawang keadaane para warga sing kaya ngono iku, Kang. Dik Sutina. Iya, Kang. Senajan sampean wong wedok gelem bantu karo wong lanang. Aku matur suwun karo sampean. Iya, pastine aku ya ngongkon para warga, terutama sing para kaum putri ku ya tak jaluk supaya sabiyantu ya apa carane ya apa awak dhewe iki mbela bangsane awak dhewe, Kang. Cocok dadi bojone Lurah Bintara, Dik. Jari. Yo, Kang. Ketibasan, Kang. Jari wis iki sono. Nggih. Teko nggone pendopo ngatur sabar ketibasan apa, Ana londo cacahe 7 trek sing arep jajan dolek sampean, Gus. Dadi lurah munggah ana nggone Gunung Gangsir. Aku sampean kok jaga ning tapel wates Gunung Gangsir. Katon londo gemberuduk dolek sampean. Jari. Yo, jenengmu Wicaksana. iya. Kurang wicaksanane awakmu. Adep ana londo nek munggah Gunung Gangsir. Aku sing adep. Nek ngono aku tak budal tak siap nek. Ya. Kok kaya ngene kedadeane, Kang? Nganti londo wis munggah ana nggone Gunung Gangsir. Kang. Lurah Bintara. Iya toh. I dapat laporan and kamu tidak mau setor orang-orang dari daerahmu. Betul. Panjen tak akoni to. Aku gak gelem setor penduduk sing bangun Tretek Gempol Porong. Sebab pendudukku mau ditindak. And kamu tidak mau, berarti kamu melanggar aturan dari orang-orang Belanda. And kamu sebagai gantinya ikut kami ke Tangsi Belanda. Dadi londo nangkep aku. Bahwa Yes. aku nenggoni londo. Yes. Yo. Nek pancen bener-bener londo arep nggawa aku. Ya. Cuma aku njaluk pamit 5 menit lho. Oke. I agree. I setuju. And kamu untuk waktu 5 menit buat apa? Aku tak pamitan karo bojoku. Yes. Good. Dek, Iya, Kang. Dek Sudina. Wis ora perlu sedih, ya. Iki wis kekarepane londo. Sopo maneh sing belani penduduk nek gak aku, Dek. Iya, Kang. Dek Sudina. Nek wis pancen aku digawa londo nang nggone tangsine londo. Aku tetep
pusaka iki? Iya, Kang. Kekno anakmu Joko Sambang sing ana nggone Gunung Penanggungan yo. Gandok sing kuat nggawa pusaka iki nek gak anakmu Joko Sambang, Dik. Iya, Kang. Bakal tak sampekno pesene sampean iki, Kang. Lurah Bintoro. Iya, Nduk. Waktumu telah habis. Dan kamu harus ikut kami ke Tangsi Belanda. Iya, Nduk. Kapten, tangkap. Hati-hati ya, Kang. Mari ke saya. Walah, Kang. Kok kaya ngene temen urip iki? Sampeyan digawa karo londo, Kang. Pandung aku muga-muga sampeyan slamet. Ning kono ora ngopo-ngopo, Kang. Walah, kok kaya ngene temen urip iki? Lah, Kang. Sutina. Kene opo awak? Gak ono mendung, gak ono udan kok moro-moro ndredes elo. Ono kedadian opo? Kok nganti awakmu nangis nang pendopo kelurahan Gunung Gangsir iki? Walah, Kang Lurah. Iki mang kaya-kaya rasane atiku iki wis ora karu-karuan. Ana kedadian sing kaya ngene iki mang. Ono kedadian opo, Dik? Walah, bojoku, Kang. Apa mbarek bojomu Bintoro? Kang Lurah Bintoro digawa karo londo, Kang. Loh. Lah salahe opo, Dik? Salah iki mang kok jarene iki ya mergo ora setor penduduk lho, Kang. Gak gelem setor penduduk mbangun tertek ngempol porong. Iya. Wah. Ya napa? Gus Cari. Lurah Bintoro digawa bangsa Walanda. Lah londo sing mlebu mriki yo pinten? Piro, Dik? Waduh, ya wis wake lho, Kang, iki mang. Ana papat. Opoan, Rek? Waru abang, waru ireng semanggi kriting. Iku lak londone remi, Rek. Lho lah sampeyan ngomong londone iku ya apa? Ya londone iki mang mara gembruduk rene lho, Kang. Yo Cari. bojo peno. Iya. Kang Lurah Bintoro. Iya. Salahe Mergo ora gelem setor penduduk lho, wah Kang. iku. Upama salahe sak liyane nang londo masalah gak setor penduduk, aku iso ngatasi. Terus ya apa, Kang? Aku apa gak iso nyeluk tulung nang sampean iki, Gini, Kang? Lurah, Iya, Gus Cari. sampean Sutina, ya, iku tunggal peguron. Apa maneh karo Bintoro. Ya. Lah, iki sampean petung ya apa amrih slamete yu Sutina. Ngono ya? Lho iya lho, Gus. Iya, ya, Rek. Sutina, Iya, Kang Lurah. nek pancen awakmu njaluk tolong aku, tak tolong. Tapi kudune awakmu ngerti. Sapa ae penduduk sing digawa bangsa Walanda, apa maneh digawa nang Tangsi. Cilike loro gedene mesti mati. Keh gak mulih timbang uripe. Terus ya apa, Kang Lurah Bintoro, Kang? Awakmu mas gak usah kepikiran Lurah Bintoro. Bojomu anggepen mati. Kok kaya ngono Loh. sampean iki? Wis umum, Sutina. Sapa ae sing digawa nang Tangsi Londo, keh matine timbang urip. Nek awakmu bingung, mulya nang Pandirejo. Pendopo Pandirejo iku jek komplang-omplang-omplang, gak ana sapa-sapa.
awakmu iso mbok anggap omahmu dhewe. Ya gak ngono carane, Kang. Aku iki ya sungkan lho. Mosok ya aku iki wong aku kaya ngene ditinggal bojo kok aku dikongkon nang nggone balai desa Pandirejo. Gus Lurah Bilawa ambek kon niku wis suwe lho. Wis suwe temen. Dok guyu. Gak ngono, peno ngomong sing suwe-suwe sing ya opo sih? Seneng dirasa seneng. Bloko Suto. Lah, Bloko Suto. Gelem tak susul lah tak susul. Ayo. Terus karepe ya apa, Cak? Karepe Gus Lurah sampeyan iki gak kakek gending. Langsung ae, Gus. Langsung. Lah, sampeyan lak dikongkon nang nggone balai desa. Iya. Nang pendopo Pandirjo. Iya. Omahe Kang Ablowo. Iya. Sampeyan mrono iku arepe dipek bojo. Loh, ngono lho, Gus. Kesuwen kakek gending sampeyan. ya apa sih? Karepku tak giring alus ngono lho Gus Jare. Kesuwen. Tak wal-wal ngono lho. Sutina. Iya, Kang. Bloko Suto ae. Kudune awakmu ngerti rikala jaman semono. Aku nandung tresno nang awakmu. Neng, awakmu luweh milih Bintoro ketimbang Abilawa. Opo? Opo kurange Abilawa ning ngarepmu Sutina? Kok nganti awakmu gak gelem rabi barek Abilawa? Terus saiki karepe ya apa, Kang? Karepku aku pengin rabi awakmu. Ya gak iso. Gak iso. Aku soalnya saya duwe bojo kalau Kang. Lah. Lurah Bintoro kok. Perkara Lurah Bintoro iku wis tak anggap mati. Sutina. Iya, Kang Lurah. Pancen tak gawe pokal gawe sing koyo ngene. Bintoro tak lebono loro-pane londo. Supaya aku iso urip bebarengan bareng awakmu. Enak. Jebule kabeh masalah iki ya gara-garane ya sampean iku to. Iya. Aku Abilawa sing gawe pokal kaya ngono. Sampai Bintoro tak lebono loropan. Kon kudune ngerti. Nek kon mlaku gandeng renteng barek Bintoro. Loro dudu mentuk budi. Aku jek gak nerimakno. Mangkane tak gawe pokal gawe sing koyo ngene supaya kon gelem nrimo aku, Sutina. Aku tetep emo, Kang. Emo? Sutina. Iya. Aku alus iso, kasar ya iso. Kon gelem tak gak? Gak, tetep aku gak gelem, Kang. Tak petung alus lho. Tak petung alus awakmu. Kon gelem rapi balik Lurah Abilawa tak? Gak, aku tetep gak gelem. Gak gelem? Gak, tetep. Umpamane kon tak rabi balik kepele pati mbok pilih apa? Ya tak tetep pilih tak pati lho. Tak pilih pati. Sampeyan pun kesusu. Gak serantan aku jare. Gak serantan aku. Ndeka niki lak seneng Sutina. Iya. Bintoro pun digawa londo. Gitu? Lah sampean kajenge mateni Sutina. Terus nek Sutina mati, napa kula sing sampean rabi? Wus. Mosok padha lanang. Lah, sampean ngerti ya, Mpun? Nek padha lanange mboten saged. Nggih. Lah ngoten kok sampean jek napa? Kaya kucing roh iwak dendeng. Gus Cari, kapak-kapakno aku kepingin rabi barek Suti. Sampeyan uri-uri tetep. Nggih? Ngeten lho, Gus. Wong niku alus. Garep wong niku alus pun kasar-kasar. Aku mang wis alus. Peno ngomong jare mesisan. Iya, tapi sampeyan terlalu kasar. Ngoten lho. Lah terus. Lah, lak mbon enten paribasan ya, Gus. Oh, apa rek? Kok nopo ya? Paribasane apa? Sampeyan iki kepingin temen apa mboten kali Sutina? Ya kepingin sih Gus Cari. Dikerek, didukno. Tegese mboten kenek didukunno. Nek ngono, ayo ndolek dukun sing kondang. Teng pundi? Kula turuti. Ayo.
Tegal. Omah Murat Marit. Bapak nih jari mangkate mulih dhisik gadakno saiki ora ditata omahe. Ini iki wong lanang apa lah ngono. Nyambut gawe ya temenan tak buak katene. Tukar tambah karo sampean piye? Iya. Wong padha tuweke. Lha sono nglakwat piro ngaran. Lho, ya gak ngono temen ta. Alah, paling ya sak rondo ngeblak. Alah. Ya ora kok sak rondane ngono. Lah ndelok sampean iki lho mau, Dik, mulya sik, aku tak mulih sik nduk kene ae. Dadak gorong teko omah iku lho blakrak nambi. Awakmu halon anak enting no. Hei, kok ngawakmu. Mbok mek nyeluk iku sayang. Oh, kene apa sih? Kok disayang. Wong wit awake sayang-sayangan banget. Masih tuwek ana es konyong koter ya tetep. Wong kok ngomong mbok diatur. Jaluk diatur piye sih tak ature kene. Sik. Ngono. Rene tak ature. Rene wis. Ngono wis. Wis tak atur. Wis, diatur piye maneh? Yo gak ngono omongin aturun on awak. Lah iya iki sik tak totone sik nderen ngadeg sik. Kok kene. Wis. Tak toto kurang piye maneh? Yo ya rong dino bongko aku nek ngene. Karo anak bongko lek brasake gluake duwe akeh miyake. Wong mek wong lanang yo ngomong ning enak. Lah enak piye? Yo gak ngono mbokne. Mat nyot uwek nek iso ayo di harmonisno. Sapa ngomong tuwek? Lah Sapa sing ngomong tuwek? Lah awakmu nek tuwek. Alah, nek aku tuwek kok gak ada codote. Lho, kanamu awakmu codot. Ambungan. Amun akemu ngono. Ambungan ketara gak wani. Yo wani. Wani temenan. Wani. Ayo. Ayo.